Terus perlu saya sampaikan, insya Allah ya, nyuwun ngapunten Pak Dalang, insya Allah 24 Mei saya sudah tadi sudah ngomong sama Pak EO nya, itu kita juga sama Mas Akbar lagi di sini. Amin. Berikut Mbak Niken. Nyuwun ngapunten lho Mas. Mas Akbar domblong lho. Lho, apa Mas Akbar gak dikandani bapake? Nggih, guyon iki ya. Ya guyon ya. Itu perlu saya sampaikan, kita tidak akan panjang lebar kan. Nadyan silih bapa biyung kaki nini. Sedulur yang sana kalamun muruk tan becik ora pantes yen den nuta. Hanenggih hanenggih ingkang nedheng teteki yoga brata. Lah menika ta warnane ingkang mijil saking desa Widara Kandang ingkang sumunar cahyane manter saksada lanang. Nenggih risang Raden Narayana mangsah teteki yoga brata nutupi babahan hawa sanga datan ana ingkang winawas muhung kawaspadaning kawicaksanan. Mandeng mandeng pucuking grana anut marang giwaning kekayun kayungyun angayati ayaning parutama kaya mati sajroning urip urip sajroning pepati liyep layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati jati jatine Sang Narayana wis gandheng rasa kaliyan Gusti ingkang Maha Kawasa. Nalika samana nering cipta gegantaning nala nyenyuwun marang purbaning Gusti ingkang Maha Nasa bisa Raden Narayana antuk nugraha saka purbaning dewa minangka piyandelaning jiwa raga. Ucap sakala pecah sepining swasana ana wujuding Garuda kang sarta taksaka, ana wujuding Garuda kang sarta taksaka kang arsa nggara godha marang lekase sang apeke ingkang hanedheng yoga brata. Sranane wong ya luhung betah lopo kurang guling. Helinga salat jatmika ong yen wacana kudu manis murih sengseming sasama samane manungsa sami. Kacarita kacarita kaya ta mangkono datan mobah datan musik nenggih Raden Narayana denira gandeng rasa kelawan ingkang maha kawasa datan jogar anggenya semedi malah sangsaya sekung denya manembah marang Gusti ingkang maha kawekas pasrah sumarah marang purbaning Gusti ingkang maha murah. Ucap nalika samono mijil daya pangaribawa mijil daya pangaribawa saking sang apekik daya pangaribawa angin ingkang hanyendal mayang mring wujuding Garuda lan Taksaka kang nedheng hanggara godha. Ilang sipating Garuda lan Taksaka babar pusaka kalih nenggih Cakra Baswara lan panah Kyai Kesawa. Oh. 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 Ingkang sinanti pepatan wiji kawula jami sajroning pari. Ingkang sinanti pepatan wiji kawula jami Hong ilaheng, hong ilaheng awik namhastu namasidam, muga rahayuwa sagung tumuwuh. Putra siswaku, putra siswaku nggere kulup Narayana. Kawula nuwun, kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh. Rama Panemban, Rama Panemban Begawan Padmanaba amiji dumateng keng putra siswa kula pun Narayana mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sahandap cenela paduka sang adi panemban. Iya Narayana, iya. Wis ndak tampa apa sing dadi sembah pangabekti jeneng sira Kulup Narayana. Narayana Wruhanana. Jeneng sira Narayana mono mujudake satriya kang dadi calon pengawakaning Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan kang darbeni jejibahan memayu hayuning jagat sarta melu angreksa marang katentremaning bawana. Sang Hyang Wisnu nitis marang satriya lamun kahanan jagat raya wis morak-marik. Sang Hyang Wisnu bakal nitis marang satriya lamun angkara murka sangsaya ndrebala mapan ana ing jagat raya. Narayana, aduh Rama Panemban, manut pamawas kula, manut pamawasipun kang putra siswa kula pun Narayana, ala lan becik, bungah kelawan susah, angkara lan utama, nista lan suci ingkang kagelar wonten jagat menika awit keparengipun Hyang Agung. Lajeng pedah menapa? Lajeng pedah menapa para satriya kok kinandandani risakipun jagat? Mongko sedaya ingkang ginelar menika awit keparengipun Hyang Nasa. Narayana, ya senadyan kabeh lelakon kang dumadi ing jagat iki pancen kodrating pangeran, nanging manungsa diwajibake nindakake dharma jumbuh kelawan sesanggemane dhewe-dhewe. Nyuwun pangapunten Panemban, Narayana menika kadhapuk dados satriya ingkang dharmanipun nyirnakaken sinten kemawon ingkang tumindak culika. Mongko mongko tiyang ingkang hambekipun culika menika inggih kalebet titahipun Gusti. Dados menawi kula mejahi tiyang ingkang hambek angkara murka, sami kemawon kula nyahak kalian adilipun kodrat. Jer tiyang hambek nista katitahaken wonten jana luka menika awit saking keparengipun Pangeran Rama Panemban. Iya, Narayana pancen bener. Apa ta sebabe pangeran nitahake titah kang hambek angkara murka? Ya awit ing pamrih satriya kang hambek utama ingkang supaya kinen hambrasta. Mula Gusti banjur nyipta menungsa sing wujude hambek utama tan prabeda kaya jeneng sira muridku Narayana. Duh Panemban, menawi mekaten pangeran nitahaken menungsa menika supados cecongkran lan ngagengaken ing reh raos memungsuhan, ateges raos gething keburu sengit mboten dosa Rama Panemban. Narayana, piwulang suci apa wae mesti nenuntun umate supaya nggedhekake rasa welas lan asih. Tegese pangeran ora seneng yen weruh umate padha kegubel ing rasa serik, rasa drengki lan rasa srei. Rama Panemban, menawi jejibahan kula kedah ambrasta angkara murka, tegesipun Narayana kedah memungsuhan sarta anggadhahi rasa serik dumateng mengsah kula. Narayana, lamun menungsa darbe rasa serik lan rasa memungsuhan padha karo wani mungsuhi marang Gusti kang nyipta jagat. Panemban, kok saya kodheng raos ing manah kula? Cetha menawi paduka Rama Panemban namung badhe bebingung dumateng rasanipun kang putra siswa kula pun Narayana. Narayana, rasa kodheng lan bingung bakale musna lamun ta panjenengan ingsun wis tetunggalan marang jeneng sira Kulup Narayana. Tangeh lamun saged manunggal rasa lan batos. Menawi paduka cukeng Narayana kenceng ngugemi dumateng beneripun piyambak-piyambak Rama Panemban. Aduh, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Rama Panemban. Dene kula cukeng ngugemi dumateng pamanggih kula, muridku Narayana. Ya kanthi kahanan iki. Ya kanthi kahanan iki kita dadi ngerti. Lamun to bener kuwi yektine ora mung siji. Nanging gumantung saka ngendi anggone nyawang, tak baleni. Bener kuwi yektine ora mung siji. Nanging gumantung saka ngendi anggone nyawang. Mawas kawontenan menika saged teliti menawi ngambah sak indenging tlatah tanpa mbedak-mbedakaken awon lan sae, asor lan luhur Rama Panemban. Iku bisa luhur maneh lamun bisa dadi kiblating bebrayan lan saged langkung permati lamun to saged damel sengsem ayem lan asrining gesang. Narayana, kabeh kang wis rinembug iki bisa genep ing dharma lamun to bisa ambesmi angkara murka. Nyuwun pangapunten, punapa sedaya ingkang sampun karembak menika saged kangge srana memayu hayuning jagat Rama Panemban. Kabeh lamun tumus ing ati lan kababar ing pakarti, yekti bisa murakapi sagung dumadi. Lalajeng pucak ing dharma lan jejibahan kula menika mapan wonten pundi Rama Panemban? Narayana, sumbering kadarman yekti mapan ana tepa tuladha. Yen kabeh para titah dadi tepa tuladha tumraping awake dhewe, tumraping kulawarga, munggahe bebrayan, jagat iki anane mung hayu lan rahayu. Mula Narayana, panjenengan ingsun wis nglantarake piyandel minangka sipat kandel ingkang sinebut senjata cakra baswara lan panah Kyai Kesawa. Senjata cakra gunane kanggo ambrasta sukertaning jagat memalaning bumi. Ewadene panah Kyai Kesawa ingkang mapan ing rikmamu lamun tandha gepok senggol jeneng sira bakal bisa mbledhos dadi brahala sak gunung. Sejatine maksih kurang sawiji pusaka kang durung kita tampa, ya kuwi wujude kembang Wijaya Kusuma kang gunane bisa kanggo ngusadani wong kang lara, nguripake wong kang mati sak njabane garis pesti. Nanging kembang Wijaya Kusuma mau durung titi wancine kita tampa. Besok lamun Narayana wis nampa kanugrahan jumeneng dadi ratu mimpin para kawula, ya ing kono kembang Wijaya Kusuma mau bakale bisa jeneng kita regem. Lan supaya saya madhep kang sarta mantep jeneng sira Narayana netepi kadarman iki, ripalungguhan iki, wengakno panca indriyamu, tatanen rasamu. Pun Rama Begawan Padmanaba ingkang bakal tetunggalan marang jiwa kita, heh Narayana. Sabantuk wahyune ngalah Giya dumilah mangolah ilmu bangkit. Bangkit mikat arah mangugut gugutaning jiwa anggo. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Tinemune jebul guruku Begawan Padmanabha panjilmaning Sang Hyang Wisnu. Ketitik panjenengane wis kasembadan tetunggalan marang jiwane Narayana. Ya ta ya. Narayana ndarbeni kewajiban kang ora enteng. Yaiku kinen rumeksa rahayuning jagat saisine. Mongko mongko manut dawuh kang ndak tampa. Apik-apike manungsa mono lamun bisa dadi patuladan tumraping diri pribadi, kulawarga lan bebrayan agung munggahe negara lan jagat saisine. Kabar kang sumebar pawarta kang warata. Dina sakmengko negaraku Mandura dedrek bumi Mandura lagi horeg. Ya merga saka pakartine Adipati Sengkapura Baswara Kangsa ingkang hangubal ubal marang kamurkan lan kanistan. Lamun ta Kangsa wegah nampa wewarah nampik pitutur becik enda marang piwulang utama. Mbok menawa Narayana ingkang dadi lantaran minangka dutaning adil bakal ambrasta sukertaning jagat Mandura kang disarirani dening Kangsa Dewa. Ya bakal tak tekati. Tak tekati kanthi tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga bumi negara Mandura tansah manggih hayu lan rahayu. Sewaka Mijil langenira sang nar pati lampah hira alon. Kinarabak badaya yuwarna nira. Sari sari om om Iwang Iwang suksma mangadi linuwih. Iwang suksma mangadi linuwih muga paring papayung mring panjenenganing sun satemah ambabar pepadang aning jagat Mandura. Kadangipun Kakang Yayi Yayi Arya Prabu apa dene Yayi Ugrasena. Kawula nuwun kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu. Koko Prabu Basudewa Amiji ingkang rayi kula pun Arya Prabu. Cumadong dawuh do Koko Prabu Amiji kang rayi kula pun Ugrasena. Yayi, sakwuse jeneng sira sakloron satata pinarak lenggah. Mung bakal ndak kanthi angudarasa. Ora ana liya. Ora ana liya magepokan anggonku jumeneng nata sinengkuyung dening lapisaning para kawula dasih. Lenggah dampar ana ing kraton negara Mandura sejatine. Sejatine Prabu Basudewa iki madhek Ratu Anyakrawati ambau denda ngenyam kamukten sarta nglungguhi kawibawan iki ora kurang sawiji apa dasare. Dasare ingsun madhek Narpati kinanyoman dening para Jawata pinaringan pangestu saka Kanjeng Rama sinurung pamujine para sepuh lan pinisepuh mudune sagung para kawula dasih. Sak kawula dasih ingkang mapan ana ing kukuban negara Mandura nanging Yayi, Yayi Arya Prabu lan Yayi Ugrasena. Tinemune cara wong gegawa. Cara wong gegawa mono ora saya enteng parandene malah sangsaya abot. Mongko para wasis wis nate paring dawuh. Ratu Mono beda kelawan para kawula. Yen kawula wenang ngukur marang kodrate dhewe-dhewe, nanging yen ratu kuwi manungsa ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging prenatan, butek beninging swasana praja kuwi ana pundhake Nalindra. Mula ingkang kaprah lan ingkang bener mono, ratu kuwi kudu sugih kepinteran, ratu kuwi kudu sugih kadigdayan, lan ratu kuwi kudu uga sugih lelabuhan utama. Sugih kepinteran tegese ratu kuwi kudu sugih kawruh pamriye dimen kanggo obor pepadang anggone anindakake marang pamarintahan. Bisane sugih kepinteran, ratu mau kudu sregep ngasah lan tiping pikir ngudi indake ngilmu lan wuwuhing kawruh. Inggih Koko Prabu. Tah, dene ingkang angka loro ya kuwi ratu kudu sugih kadigdayan. Sugih kadigdayan jarwane ratu kuwi kudu tansah jaya aning palagan. Pamriye apa? Pamriye supaya ratu mau bisa ngayomi katentremaning para kawula dasih. Ewadene bisane sugih kadigdayan. Nalendra mau kudu demen olah tapa merga yen nganti ana ratu, ingkang ora digdaya, gonyeh kulite, getas balunge, yekti bakal ilang kawibawane sebab rina wengi mung tansah dicecenges dening para durjana lan hambek culika. Satemah negara kelangan karahayon, negara kelangan katentreman kang sarta karaharjan, para kawula temahane goreh rongeh sing dadi uripe. Nuwun inggih duh Koko Prabu. Ewadene kang angka 3, ratu ingkang pinercaya dening para kawula mono kudu sugih lelabuhan. Maknane ratu kuwi kudu tansah memayu hayuning bawana. Bebasane bisa nguripake wong kang mati, ngusadani wong kang nandhang lara, sung pitulungan marang kang kacintrakan sarta asung suka kang lagi nandhang prihatin. Yayi, mara coba waliken kang dadi rasamu. Tumrapipun Kakang Prabu Basudewa, telu-telune babakan mau kaya wis ndak tindakake kanthi bener becik. Nanging tinemune negara Mandura iki ndak rasakake suwe-suwe kok saya panas. Ndak gagas saya abot lan saya ribet. Mandura semune wis koncatan kawibawan, ilang yonine adoh saka katentreman, adoh saka kerta lan raharja. Rina wengi mung tansah kareridu dening pakartining para durjana, brama corah ingkang ngrusak tatanan, ganggu kamardikaning para kawula cilik. Mongko wong cilik sing ora ngerti kintang kimpuling lelakon, ora ngerti pojok plerete, kabeh padha njerit rereyongan, ya mung merga saka bengi sing kahanan. Mongko ratu ki ora ana bedane karo wong angon, tak baleni. Ratu kuwi ora ana bedane karo wong angon. Lamun tok ana manungsa dadi pengarepaning keluarga, dadi wong lanang, Tegese dadi pengayom tumrap wong sak kulawarga. Sing jenenge lurah utawa demang duweni kewajiban angon marang wong sak kelurahan, wong sak desane, wong sak kademangane. Banger bacin butek bening, tentrem lan tintriming kademangan kuwi gumantung demange munggahe para ratu yayi. Tan prabeda kelawan panjenengan ingsun arakamu Prabu Basudewa. Yen nganti aku ora bisa angon karo wong sak negara, aku ora bisa ngopeni karo para kawula ing negaraku negara Mandura, tan wurunga iki mengko aku bakal nampa bebendu agung saka ngarsaning Hyang Widhi Yayi Yayarya Prabu. Palugon laguning lekas lo kita linuding kidung ong kadung kadereng hamomong ma ngun manah rahayu ong hayuwana tan agolong gumolong manadukara ong ong. Kawula nuwun. Kawula nuwun sewu duh Njeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula donya prapteng delahan kalilan ingkang rayi kumbina nderek matur. Piye piye Yayi? Kagiat raos ing manah kula dupi paduka Njeng Koko Prabu paring dawuh bab suasananing negari Mandura ing ripalenggahan sakmangke. Pancen kapara nyata. Pancen kapara nyata bilih kahanan ing jagat menika nyakra manggindingan. Swasana silih gumanti. Tentrem menika mboten langgeng. Kabukten ingkang kagelar mapan wonten ing negari Mandura ing dinten sakmangke. Rubeda ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Unjuk rasa saya ndadra tanpa wigih araringa ngrisak wewangunan ingkang kagem kebutuhanipun para bebrayan agung Koko Prabu. Wonten malih ingkang andadosaken trenyuwing manah kula. Awit kathahipun para kawula Mandura ingkang tetel raos kamanungsanipun, luntur dumateng kautamanipun. Ketitik, ketitik wani njarah rayah ngrampok bandanipun para kawula dasih. Sarta mboten wigih araringa ngobong papan pangibadah. Mongko tunggal agama malah dedrek. Tunggal kapercayan malih dadi sikut-sikutan jegal-jegalan. Pramila saking menika duh Koko Prabu, namung tirta kawicaksanan saking paduka Njeng Koko Prabu ingkang kuwawi angasrepi manah kula. Sampun ngantos kahanan negari Mandura menika saya ndadra duh Koko Prabu. Marareh mangoso umya ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga hamalatkung. Ore sang kanta mastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya umyus amara wayanto ing kawula nuwun sewu, kawula nuwun sewu dujeng Koko Prabu Jimat papunden kula kalilan ingkang rayi kula pun Ugrasena nderek munjuk atur. Iya, Ugrasena arep matur babagan apa? Inggih, yektosipun waleh-waleh menapa awit pangestu paduka Jeng Koko Prabu Basudewa ingkang rayi kula pun Ugrasena sampun kasembadan ngrangket grombolan, ngrangket grombolan ingkang wanuh-wani ngogak-ogak katentremanipun negari Mandura ing dinten sakmangke. Sak sampunipun naliti kanthi permati kanthi bukti-bukti ingkang kiyat jebul para-para brama curah tukang-tukang ingkang damel risak ingkang sami unjuk rasa kala wau jebul tiyang-tiyang bayaran dados para brandal-brandal para begal-begal wonten ngrusak katentremanipun negari Mandura menika. Pranyata wonten ingkang merintah, pranyata wonten ingkang bayar. Duh Jengko Prabu, lho mengko dhisik Ugrasena. Banjur benggole utawa dedengkote para kraman kuwi mau sapa mara gage enggal matura kanthi trawaca. Heh Ugrasena, nuwun pangapunten, estunipun radi ewet pekewet anggen kula badhe matur. Nanging menawi bab menika kula mboten matur tartamtu kahanan menika tartamtu badhe saya ruwet. Duh Jeng Koko Prabu, kahanan menika sangsaya ribet nyuwun pangapunten. Miturut aturipun para brandal ingkang sampun kula kunjara pangareping para durjana sarta ingkang ngubupi para brama curah sarta ingkang ambayari tiyang-tiyang ingkang sami unjuk rasa kala wau jebul malah kula warga Mandura piyambak kula ambali tinempunipun jebul kula warga trah daging Mandura piyambak. Nuwun pangapunten, mboten wonten sanes, mboten wonten sanes ingkang dados dalangipun perkawis menika, mboten wonten sanes ingkang putra piyambak ing Sengkapura nenggih Angger Adipati Kangsa Dewa. Duh Jengko Prabu. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kandhuhan rimang lir lena tanpa kahanin lir lena tanpa kanin ong yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang dyah utama ing kocap kacarita nalika samana peteng dedhet lelemengan jagate negari-negari ing praja Mandura kaya ketaman Begawa Hanjala Sundalakasa nenggih Prabu Basudewa dupi miyarsa aturipun ingkang rayi Raden Ugrasena kang dalah ingkang rayi ing Kumbina risang Arya Prabu kaya wis pantok pepuntoning tekad jibeg bebeg benggalihe ratu ing negari Mandura. Wauta kocap jenggirat Prabu Basudewa dupi mulat praptaning ingkang putra Sengkapura nenggih Adipati Kangsa Dewa miyak ingkang samya sumewa. Lagi cowawang sabda ora kang sumewa gegereng pasewakan kata samyana naraka wonten dirata mekta ong ong Kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenging wang jagat jagat dewa bathara ya jagat pangestungkara. Amit amit pasang kalimantabik pisawaran kula sinabata ing ila duni dumawaing tawang tuwang. Weladalah Iwang Suksma mangadili luwih payungana marang panjenenganing sun. Yen ora sisip ingkang dadi pamawasku iki kaya praptane anakku bocah bagus bocah sigit Baswara Kangsa Dewa kang lumarap ana ing setinggil negara Mandura kene. Kangsa sakwuse satata anggonmu lungguh semune ana babakan wigati ingkang bakal nduk babarake marang pun Rama. Ketitik sumengko pengawak bojro-bojro kang mawa gita-gita-gita kang amengku gati. Ana parigawe apa Baswara Kangsa? Nggih Kanjeng Rama kalilan matur sisip nyuwun diagung pangaksami. Yektosipun waleh-waleh menapa Kangsa menika inggih ewuh pekewuh sejatosipun menawi dadak minggah wonten pendhapi agung negari Mandura mriki. Awit menapa? Awit kejawi kula menika pekewuh wonten ing Kadipaten Sengkapura, pakaryan kula menika ugi tumpuk undung. Ning gandeng ri palenggahan sakmangke kula dipun jawil, kula dipun tangisi dening sagung para kawula dasih ingkang mapan wonten kraton negari Mandura. Mila purun boten purun kula nglonggaraken wekdal dinten sakmangke ngadhep wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kanjeng Rama, atur kula menika mboten medal saking pikajengipun para kawula paduka piyambak. Ning kula matur pancatan kula awit saking panangising para kawula dasih. Panangise wong cilik ingkang sami sambat dumateng ingkang putra kula pun Baswara Kangsa. Nuwun pangapunten. Wonten babakan ingkang jomplang cara hitungan niku ganjil tumraping negari Mandura menika. Babakan apa Kangsa? Babakan apa sing ganjil tumuli enggal matura marang pun Rama? Nggih. Bab punika ingkang badhe kula aturaken. Nuwun sewu. Paduka menika dadi ratune wong sak negara Mandura. Kula suwun anggenipun tresnani dhateng para kawula, anggenipun Migatekaken dhateng para kawula dasih menika ampun ban cindhe ban ciladan ning kudune kudu adil lan warata. Nyatanipun ing ri palenggahan sakmangke ingkang paduka tresnani menika namung para sesepuh adisepuh, para ahli budaya kang sarta para alim lan ulama. Punika kemawon ingkang purun paduka rangkul, punika kemawon ingkang purun paduka tresnani. Ning para kawula, para nom-noman babar pisan mboten nate antuk kawigaten dhateng paduka Kanjeng Rama. Nuwun pangapunten. Mongko tiyang sak negara Mandura menika mboten namung dumadi saking tiyang pinisepuh lan para ahli budaya sarta tiyang-tiyang ingkang gilut dumateng agama. Nanging para nom-noman ugi mbutuhaken katresnan paduka Kanjeng Rama Dewaji. Para nom-noman butuhaken katresnan paduka punika ugi kedah paduka rangkul Kanjeng Rama. Tah, menapa? Punapa kemawon ingkang paduka gelar wonten negari Mandura? Punapa kemawon ingkang paduka gelar wonten negara Mandura? Jare dinggo lelipur para kawula. Jare dinggo ngegungake agama kelawan budaya. Ning nyatanipun menapa? Nyatanipun menika sedaya geseh kalian kekarepanipun para kawula dasih. Sedaya kala wau mboten cocok kalian atinipun para kawula dasih. Nuwun pangapunten. Contonipun, tuladhanipun, paduka gelar adicara kabudayan niku sing remen, niku sing seneng nggih nggur para sesepuh pinisepuh. Paduka gelar adicara ingkang inti sarinipun ngegongaken siaring agama. Punika sing seneng ya mung wong sing mudheng karo agama. Ning paduka Kanjeng Rama mboten nate mikir kawula nom-noman sing maneka warna kang dadi kesenengane. Para kawula-kawula paduka ingkang dumadi saking Karang Taruna, ingkang dumadi saking nem-neman, punika mboten nate paduka gagas apa to sing dadi kekarepane babar pisan mboten nate paduka pikir. Dados nek mung ben sasi negara Mandura menika kok mung gelar adicara ingkang wonten sambung rapetipun kalian agama lan budaya, nuwun sewu, rumaos kula muspra tanpa guna. Muspra tanpa guna babar pisan ora ana sing seneng tundhonipun nggur arep ngeceh-ngeceh dhuwit. Nggih. Tur sing ditanggap menika namung babakan kabudayan. Jane budaya niku gunane napa to? Kula tak takon. Jane budaya niku gunane napa? Timbang nggo nanggap kabudayan, timbang nggo nanggap kesenian, tur tomane regane ya larang. Mongko dhuwit kala wau dipun kempalaken, dipun paringaken kemawon, dipun dum kalian tiang-tiang nom-noman negari Mandura. Niku luwih cocok, niku luwih pas. Timbang dienggo nanggap-nanggap wayang campur sari. Menika mboten wonten ginanipun. Menika sing seneng nggur para sesepuh pinisepuh. Menika budaya ingkang kuna. Nuwun pangapunten. Cetha ngeglok kang tanpa warana. Cetha ngeglok kang tanpa warana. Dinten sakmangke paduka anggenipun ngasta bawat adil wonten ing negari Mandura punika mboten cocok, punika mboten trep, punika mboten pas. Para kawula, para cah lanang-lanang nom-noman niku padha sami kurang hiburan. Ngaten. Rina wengi mongkon nyawang bojone terus, ora budrek ngaten niku. Mongko bojo niku tan prabeda kayata sayur, kula baleni. Bojo niku tan prabeda kayata sayur utawi jangan. Yen bendina sing dipangan gur jangan tewel terus mesti ana wadhe, mesti ana bosene. Saya-saya tiyang Mandura. Saya-saya tiyang Mandura niku pakeme kleru. Wong-wong Mandura niku duwe prinsip sing kleru. Rumangsane urip ana alam donya niku sing ayu kuwi mung bojone tok. Niku kleru tur banget. Tur niku dosa lho niku, dosa niku. Wong asline niku mblithuki karo atine dhewe kok. Ing atase bojone lemu, ireng, panune pirang-pirang. Jare ayu dhewe, ayu badake kuwi apa piye? Monggo. Monggo sak mangke kula badhe usul. Paduka kudu wani nggawa gebrakan utawi perubahan. Ing pamrih supaya para kawula niku padha seneng sing dadi atine. Nuwun sewu, kula nyuwun pirsa. Sawah utawi lemah ingkang mapan wonten wingking kraton menika kagunganipun sinten? Sawah utawa lemah mburi kraton. Inggih. Ingkang wiyaripun pinten-pinten hektar niku lho. Kuwi kagungane para kawula dasih ingkang mapan ana kukupan negara Mandura kene Kangsadewa. Mang pundhut kemawon. Mang tumbas, pinten regane sawah? Mang bayar kenceng, ora kencan, ora semoyo, ora utang. Mang tumbas sawahe. Nek wis dituku, lah nek pun mang tumbas, mengke ndang dibangun mawon. Wujudipun warung-warung alit, jentrek-jentrek ngaten. Udakara cacah 19 utawi 21. Lah, lajeng saklebetipun warung utawi wande kala wau, Saklebetipun warung utawi wande kala wau dipun pasang wujude lampu. Lampune ora sah padhang-padhang, cukup 3 watt munggahe 5 watt kemawon. Sajroning warung kala wau, sajroning warung kala dipun paringi jajan werna 3. Jajan werna 3 kuwi apa wae Kangsadewa? 1, tahu sing iso guyu, 2, tempe sing iso awe-awe, 3, bikang sing iso jigang. Tempe sing iso awe-awe, tahu sing iso guyu, bikang sing iso jigang. Menika sisip sembire luput katurangane cacah nom-noman ingkang mapan wonten mriki niku mboten cepet tuwek. Mboten cepet uwanen. Mergo sing disawang mengke ora nggur bojone ae. Nek niki mengke sida kelakon mengke tiyang-tiyang jaler kala nek nyambut gawe saya semangat mergo wis ana sing diarep-arep awan nyambut gawe nek bengi tiling kintak. Lah niku. Mangke babakan jajanipun kados pundi? Jajane sing model kepripun tak kula kemawon sing bagian madosaken gampil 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 niku. Njaluk sing model piye kula goleke. Pun niku kemawon ingkang dados punika kemawon ingkang dados panyuwun kula. Nggih. Jajan sing model kepiye mengke Kangsadewa ingkang badhe madosaken. Lah ndungkap ingkang angka kalih. Ndungkap ingkang angka kalih kula suwun paduka enggal ngawontenaken tontonan sing donya urung tawara jagat durung nate mulat. Nenggih ingkang awujud adon-adon jago manungsa. Adon-adon jago manungsa. Ning jagone sing didu dudu jago bopongan nanging sing didu jago bombongan. Dudu ayam lumrah nanging sing didu wujuding jalma manungsa. Mangke mangke sing didu saking Sangkapura utawi saking Kanoman kula sampun nyiapaken, kula sampun nyawisaken. Kula sampun nyawisaken boten wonten sanes Paman Patih Suratri Mantra. Ingkang saguh dados jagonipun saking negari kula Sengkapura. Lah mangke dipun tandingaken mungsuh jage jago saking Kasepuhan, jago saking negari Mandura. Manggolek jago sing babak kalian jago kula. Nuwun nggih Paman Patih Suratri Mantra. Mangke dipun du, mangke dipun tandingaken kaya ngapa sektine jago saka Mandura lan kaya ngapa sektine jago saka negara Sengkapura. Pun mang paduka mang golek jago saking negari Mandura. Nek mang golek kok ora ketemu jago saka negara Mandura, mang maju piyambak niku langkung jos, langkung jos. Ngoten. Turta adon-adon jago menungsa niki mangke kula suwun. Adon-adon jago menungsa niki mangke kula suwun dipun gelar wonten ing Blabar Waja Kenthing Kawat madyaning alun-alun negari Mandura. Niki mengke mesti para kawula padha bombong sing dadi atine merga weruh tontonan sing endahe kados ngaten. Pun kalih niku mawon ingkang dados panyuwun kula, kula kinten boten wonten ingkang kecicir menawi wonten sisi pengatur kula diagung pangaksama paduka. Daya-daya, daya-daya ingkang putra nyuwun pamit, monggo babakan menika dipun rembag kalian para nayakan negari Mandura. Kula watesi 7 dina 7 bengi. Kok nganti negara Mandura ora kirim jago wonten Blabar Kawat janget cinencang. Nek wonten napa-napanipun tumrap negari Mandura, Kangsadewa mboten tanggung jawab. Nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati Kangsa nggih. Kula enteni 7 dina 7 wengi. Negara Mandura kudu kirim jago. Yo, yo. Dadi atur-atur miturut hanut sumarah mring Gusti. Dene Sidi Miwang Utama Om panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara. Bejo dadi bandara rinereban mring pra abdi. Sewu lepat diagung pangaksami paduka duh Koko Prabu, kula nyuwun kanthi sanget sedaya ingkang dados panyuwunanipun ingkang putra Sengkapura pun Baswara Kangsa sampun ngantos dipun pinangkani, sampun ngantos dipun turuti. Menawi paduka Kanjeng Rama ngantos ngabulaken menapa ingkang dados panyuwunanipun angger Kangsa, tartamtu para kiai lan ulama, para brahmana resi mangke badhe goreh ingkang dados manahipun. Ugrasena wonten dawuh, aku iki wit mau meneng ki mergo aku bingung, Ugrasena. Sing dikarepke Kangsa ki jane piye to? Yen perkara adon-adon jago manungsa aku bisa dungkap. Ning perkara sawah mburi kraton kok arep dibangun warung cilik. Ning kono ana jajane tahu sing iso guyu, tempe sing iso awe-awe, bikang sing iso jigang. Kuwi karepe piye to, Grasena? Ana jajan kok jenenge aneh-aneh ngono kuwi. Aduh, Koko Prabu, kedahipun paduka sampun tanggap ingkang dipun pikajengaken kalian ingkang putra pun Baswara Kangsa menika. Wingking kraton badhe didamel papan-papan maksiat. Maknane papan-papan maksiat, nuwun sewu, tahu sing iso guyu, tempe sing iso awe-awe, bikang sing iso jigang, sedaya kala wau namun sanepan, namung sanepan. Tegesipun mangke ing warung-warung kala wau badhe dipun pasang wanita tuna susila. Wanita tuna susila werdine wanita sing nakal, wanita sing seneng jotos, wanita sing seneng ngantem, wanita sing wani ngidoni wong lanang ngono apa piye? Mboten ngaten. Tegesipun wanita ingkang kecemplung jurang ireng. Apa ora waspada nek mlaku? Kok nganti kejungkel ning jurang ireng iki lho. Cik mboten. Maknanipun wanita sing gaweanipun nglipur wong lanang ingkang irung ning jero kraton kok muni ngono. Lah panjenengan mboten paham-paham kok. Pun dadak digenahne wong lanang sing irunge lorek menika nggih ora paham. Wanita sing model piye? Nggih niku ingkang sing dikarepaken kalian Kangsa Dewa. Negari Mandura badhe dibangun papan-papan maksiat. Wis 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 wis. Aja nganti Ugrasena, aja nganti merga iki mengko. Lah nggih, pramila ampun ngantos dipun kabulaken. Ampun ngantos dipun kabulaken ingkang dados pamintanipun ingkang putra Baswara Kangsa. Iya. Nanging babakan angka loro, babakan angka loro ya kuwi Kangsa kepengin nganakake wujude adon-adon jago menungsa. Semune aku wis bisa maca glagat kang sarta kekarepane Baswara Kangsa. Mbuh ngakoni apa ora? Mbuh ngakoni apa ora? Sajake Kangsa bakal kepengin jongkeng ke Prabon Negara Mandura. Mestinipun kados mekaten Duka Prabu. Iya. Saiki ngene wae ya. Ugrasena kelawan kowe Arya Prabu. Ibarate Kangsa kae jaran lagi megar. Upamane geni lagi ndadi. Ning kowe percaya, wong sing bener bakal jejer, wong sing salah bakal seleh. Becik ketitik ala ketara. Sapa sing mbibiti ala ing kono wahyune bakal sirna. Mangmula turutana apa sing dadi kekarepane Kangsa babagan adu-adu jago menungsa kuwi mau. Malah aja wedi kangelan, aja wedi kangelan dina iki Ugrasena munggah ana pertapan Sapta Arga. Aku isih kelingan biyen Prabu Pandu Dewayana duweni putra 5 cacahe kang sinebut Pandhawa. Pandhawa sing panenggak kekasih Raden Bratasena. Bratasena mau duweni kasekten kang mrojol ing akerep punjul ing apapak. Yen bisa Bratasena kanthi tumuju blabar kawat janget cincang kinen ngrampungi kamurkane si Kangsa. Kanthi lantaran mateni Suratri Mantra kang dadi jagone si Kangsa Dewa. Mekaten iya. Menawi tetela mekaten, menawi tetela mekaten boten langkung ngestohaken dawuh tumuli kula badhe nyuwun pamit. Amanggi Pandhawa panenggak ingkang akasih Raden Bratasena kala wau. Iya. Duga duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri Ugrasena. Gandanya sekar keadung. Kembang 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 menur esmu arum inoryatna jatah kaji susur